bangkibang pojokan kabe. Diangkrik aku ndelok jogetmu kok penak. Ya penak wong aku. Mbok surung mbok guetno kosot jelup-jelup. Kan kepengin ta? Aku pengen nek. Aku tak joget ya. Aku tak nyanyi kok joget to. Aku sing joget. Iya. Kok aku ya dikeki jelup-jelup. Ya iya. Drot-drot. Iya. Mas gekno drot-drot sing banter, Mas. Tak buwanter nek. Jangan suka makan kuaci optimis di tengah sama kalau anda mencari suami tarilah yang manis seperti kenapa? Cez? Apa? Awakmu kok penak drot-drot bareng layang aku kok tir-tir. Kleru aja nak tur, caramu kleru. Nanti iki cekelan cet. Ding-ding ya. Wetenge dipine, ya. Bokong disurung, ya. Digetno. Drut-drut. Ndek, rada cepet ta tak getne. Awang-awang, rame komanyung. Kontrang geleng, apa sisi teko nyawang, teko nondo. Lakon ngono ae dudut tabuhan terno gak jerot-jerot kok malah tek tek. Tak senenane dhewe. Wit didodokon panjang kendang kusubur sak Jawa Timur wit. Aku cak kentut padha ae padha pelawake. Kon sembrono karo aku. Nuwun sewu wit. Kon tak du kepinteran karo lambeku tetep gak ngatasi kon. Wit dodo nek panjang kendang kusubur sak Jawa Timur tirakno omong aku wit. Nang Jombang tuku gedang. Yo iso. Ah, iso ngono meringis. Tak bedheke nek iso bayar aku PEN. Wis bayar dipek kon mangan apa? Lho engko lak senene bojoku aku lak. Nang Jombang tuku gedang, gedange tak tugel-tugel. Modar kowe. Ya angkat ini dada isa ngunung meringi jelak ane ngetana untune sehingga tak lomboi ngomong ceblung lo isa ngomong ceblung pisan kas kon ga isa nang Jombang tuku wedus tak seret muni mbek saiki awak jadi tugasnya menghibur alah wes roh apa ini ceritane yang Ramayana ing negara ngalang dadi raja ratu kuto lawan raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman keteke putih Anoman si kelek putih. Si ketek putih. Ketek tak kelek. Ketek. Oh tak kena ketek ya? Ya. Anoman si ketek putih. Kenal pelawan jas. Langsung tajak mulai. Gak nganggu sewek. Gak nganggu tapi. Melebu kamar jas. Langsung karaoke. Apa karo kendang dutae tak gaweno Anoman si gatek biru kenal perawan sing rupane ayu pirane langsung tak cak nang omahku tak cak mlebu kamar lah kok dolanan peluru pelurune dut peluru badil manuk dilus-elus bareng keturon ora sido njaluk lha kok aku dhewe
Lho. Geger karo sapa iki lho? Arek iki mbok garahe kon niku yo. Nah, tadi perkara ngene kok nawur. Sampeyan nawur iki lho. Hai, Mas. Aja tah aja. Ha, nggih temu. Iki lho arek-arek lho. Sabar ta. Nek wani aja nawur kon. Bawangane aku lho. Ayo. Ditawur sapa? Arek-arek lho. Apa sih ditawur sapa sih? Mekarane sepele ae kok iso nawur-nawur. Mekarane sepele kon nawur terobos kon. Lek kon tak kandhani. Aku gegeran iki gak ciri-cirian gedhen-gedhenan. Loh. Tak bacoki arep gowo dhe sampak katente lho gak apa-apa. Tapi arep mau. Sampeyan iki. Mangsamu ini gampang kari duwi. Mbok termasuk sakti kon. Dibantu arep gedhe kare sakmene. Kono aja melok-melok ngomong lho kanu tak sunat dhewe lho. Lho aku wis sunat to. Saiki kon minggir rene. Kon minggir rene. Aja rek, aja rek. Saiki aku tak bicuru. Aku tak mecojo. Bicaramu. Mencorot. Aku tak bicara. Aku tak ngomong ya. Aku tak ngomong. Ngomong lo. Nek aku bener-bener no. Nek aku salah bener no. Salah kok kan bener no kan ini. Loh. Nek bener ya dibener, nek salah ya disalah no. Loh lah nek aku salah kan salah gak iso bener terus. Iya apa kok menangis deh. Aku nek bener-bener no, nek salah bener no. Nah nek salah kan salah gak iso bener. Keliru. Salah ya disalahno nek bener ya dibenerno. Lho, ayo ngomong, bukan dengkulmu. Lah ket nang gak ngomong anggapmu. Lah kon kate ngomong apa kon? Engko. Oh, mbok kon. Perkara niku sepele. Ha. Omahku lak mburine omahe Yutun. Jumiatun niku. Jumiatun nambah anak buahin man kuwi to. Ha. Ngarep ini sama Yuton, burinnya sama aku. Iya. Lah aku lah gandul jalan, ada jalan cili. Iya. Lah karangannya Yuton. Ditanduri terong. Iya. Terong bentuknya disiram, sesuai lah gede. Iya, subur. Subur terus ngembang. Iya. Ngembang terus ada yang sak mini kok berjenengnya? Iya. Nah, pentilnya. Aku budal pentilnya tak jempol lo moring-moring. Kok kenal? Kok kenal lo moring-moring? Karena aku dah dibutuhin semuanya tuh tak tonyo kan. Lah ya aku mah ngarek kampung malah kata nawrawa atas sepentil mau cuwi ini tak konong itu. Kawai. Ambak anak-anak apa kok melok-melok. Enggak. Sing salah tetep awakmu, Bos. Apa aku salah? Saiki iki lho ya masih bojone sapa ae nuwun sewu lho ya. Masih bojone Jasmari, masih bojoku. Kadek pentil kok pijet tak bacok kon. Ah, dapat tapi pijet ta yo sing cok ngene lho. Ngopo maneh mbok lu terus. Lah iya. Tak bacok tak pacul kon. Ah, lah ya nek gede pentil iki ae. Pentil iki. Masa cilik gak ae. Gak ae iku bojone wong. Pentilmu ae. Bojomu ae. Ya nasi bojone sapa-sapa nek pentile iki ya gak entuk. Pentile sapa? Pentile Yuton. Ya pentile terong. Pentile terong gak pentile Yuton. Pentile Yuton gak pentile terong. Pentile terong e Yuton. Terong e Yuton. Pentile terong. Pentile terong e Yuton iku sakmene. Heeh. Iki pentile sakmene mbahne pentole sak pira kok. Lho nek terong e bojone gedhe. Tapi umburine omah. Aku gak gelem njoko terong. Piro? Lah gedhe terong ngriko e. Ono sakmene. Wah, sakmene ono sapa? Terong sapa? Teronge bojone Yutun. Anjane wong iku ndolek perkara terus. Mamulane gawe dalan iku aja karangane wong. Gak mergo iku anjane kepengin elek-elekan ambek aku. Gak sing lanang, gak sing wedok. Ket mulai aku durung duwe apa-apa sampai saiki aku duwe montor papat. Masih gak ana bane. Montor apa gak ana bane iku? Montor cilik. Iku montor-montoran iku jenenge. Iku anjane njaluk geger terus. Nek perkara iku gak sepele kon. Gak sepiro. Gak sepiro. Biyen iku tau geger ambek aku. Ora apa?
Mbah. Jenenge wong gegeran iku lak mesti ana persualane. Ayo ana perkathokane. Wong geger lak ana perjariane, perkulotan. Ah! Kandha tak kerek-kerekan. Kandha kerek-kerekan. Ana perclonoane iku lho. Gak, anjene bojone Yuton niku Kasran. Kasran tak kasrem. Kasran. Tamesran. Kataru kademen. Iya tak katana. Pokoke bojone Yuton iki bawian ngejak geger ambek aku. Iku asline dudu wong kene kok. Mas dudu wong kene tapi saiki penduduk kono. Iya. Zaman tak titipi petik ya ngono. Wis gegeran ambek aku. Kok apa? Aku kan duwe petik babon. Iya iya. Kan duwe jago. Lah kono kan titike akeh. Tak titipi petik. Yuton aku dadi petik babon iki. Engko nek ngendong nek duwe anak akeh ayo parudang. Lah wis enak sih aku. Iya iya. Nah aku salah ya benerno lho. Ah salah kok dibenerno. Tadi tipe petik babon ni, dan jagone akeh. Lengan itu rong bulan tak takkan ibu senyap dah, tapi dia itu dorong. Sama terong bulan ibu senyap dah, dorong. Aku nak mangkat sih, bang jenenge petik. Tapi ni duit dok kasar ya tuku. Aku madu nang bojone. Ya kasaran itu. Kasaran, kasaran nang bojone. Kok dilarang ni sih? Jenenge kasaran kebien. Kasaran ya apa bojone pernah ibu? Apa aku tetep petik mau yang mau yang ini dorong ngendok ae. Lah ngono kok nek takon bojoku ya didelok ngono apa? Delok dhewe nyacak delok. Tak delok ya awake ditutupi terus. Mari kasran iku sak nambek aku ngene lho bocarane, Bos. Engko nek bojoku petik iku biasane ngendok lek parek esuk ah. Nek sore iku sapa ndise ngono lho. Enek gak enake jeruk. Ono ono endok. Cek eru sapa ngono. Ya apa wayahe aku nyoba engko nek sore bojoku lak adus ah. Ya. Engko nek wayahe bojoku adus sapa. Iya. Ya tak turut sih wajah ini bojone masuk kati moring-moring omongnya kasran mau turut tak turut bareng jam telur tantenya burinya omas jam setengah lima asing wedo adus ya bareng itu nabi gak kesuwen tak sogok moring-moring jian Yuton adus mau sogok pitiye pitiye ala banyak kok Yuton ini cinta padamu padha lanange kok cinta monggo monggo terus kapok ae iki ya grek wayune lanange ayu gaiji gaiji lanang ayu monggo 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 wih anting-antinge gedhi arek sapa anting-anting tumuh iki Durung bene ala pengesan belum wongor. Anggen aku gak rokok nek mesti abang. Durimu, durimu. Ana buntute kene. Noe, ono e. Ala kenyir-kenyir. Monggo, monggo, monggo. Wis lah, mira ge stoking barang e. Anggen celana stoking. Kuno, kuno. Kalau saya tahu kalungnya aku seneng wapi mau tak sebele siap kan? Siap! Gerak! Balik kanan! Gerak! Gerak mungil tak itu ya? Siap! Gerak! Balik kanan! Satu, dua, tiga Rono! Siap gerak balik kanan gerak satu dua tiga baris berbaris harus disiplin nek menggok sikile harus menggok sawake dan sak praene aja kok praene mbok tinggal tuh kebonan mengerti kamu siap oke siap balik kanan gerak satu dua tiga aja lagi dalam ngonai mulanya kalau nanti setoknya nanti diwangan
tolong aku jayamin ya, tolong isi nono bensin ya. Bensin apa? Bensin apa? Korean, Korean. Montor kemana nih? Soalnya kontak apa? Ditaruh dengan bahasa yang baik. Ini bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Aja disiwiti enggak sopan. Sopan dengan bahasa yang baik, dengan lemah lembut. Penampilan, penampilan. Kalau Jawa sih ambil Jawa, penampilan. Nyun sewu, Mbak. Iki lho aja digowo iki donyamu iki. Tawa anu sing apik-apik sik. Nyun sewu, Mbak. Tumpah saya aku girang, jarku arek isih ngomong, atau arek lah mereka drop min, temen lah mereka isih ngomong. Ambak ini kalau masuk gak iso beda, ngomongan arek wedo, ambil omongan ini gerandong ini. Pada, suara ini pada wedo ya. Kalau juga setanda ini. Sopan sing apik bos, nek sopan santun ya diajeni wong. Ah, bahasa Indonesia. Yo, terserah. Selamat malam, Mbak. Nama nasi apa? Ngarani mananya? Mak. Oh. Assalamualaikum, Mbak. Namanya siapa, Mbak? Tempat meninggalnya di mana? Kok tempat meninggalnya ya opo sih? Alamatnya. Saya tasokane dhewe, tak kei contoh. Asmanipun sinten? Putrane sinten? Dalemipun pundi? Wadanamu sapa, Mbak? Utangmu piro, Mbak? Iki jelas, sing jelas njeluk njeluk wajahe. Njeluk wajahe mantu kalap. Iki kudu alap bahasane. Nek gak bahasane gak iso. Foto. Iya. Mbak, inna ilaihi wa inna ilaihi rajiun. Eh, bungu songkok ya. Kepaten aku. Iya, cocok paling-paling arek bisu. Gak iso ngomong. Nek arek bisu lah. Nek arek bisu ya apa carane ngomong? Bahasa isyarat. Iso kon bahasa isyarat. Ya apa? Ya iso. Bahasa isyarat angel lho, Gus. Lah aku angel. Iya. Nyun iku lho aku. Ya, nyun sewu. Nyun sewu. Ya beda, mbe kok. Aku arep tak bawa ya. Ya apa? Dek, apa omamu mburine pabrik susu? Ayo, tak coba-coba ngutip dulu, ngomong wewek. Apa kok wewek? Nek gamburine pabrik susu apa ide dukun bayi ngomong. Maksudnya dukun bayi kok wewek. Nek apa enggak? Kok. Enggak. Mangewu. Kangonone sampean iku lho kok pencilan. Tabun, Mbak. Gak loro. Loro gak loro. Lah caramu kon adek gak gelem melok aku. Lah kon. Jasmari nek gelem dirabi cak kentut ayo njaluk apa njaluk odek wong aku ya gak duwe apa-apa padha dene kere budare wedok
Alah, pamer duwe akeh. Mamerno duwe akeh. Jupuk duwe kon. Karo kena. Masa aku jupuk duwe. Sampai kulo cak. Mau sampe gak ngerti wong sumpek kaya apa. Aku sumpek aku iki. Arek susah ya dilan. Lah, susah iku. Sebabnya apa? Kalau nek sumpek melok susah. Mbak, anak-anak masalah. Kak Uno ini mang laku minggat ke koma. Lu minggat ya, Mbak? Minggat. Sudah ini bapakmu, kan? Ya, Mbak. Ya, anak-anak minggat aja melok aku. Eh. Lama, Lea. Aja gelem rusuhan terus arek wedok minggat gawe nang sama Lea. Kono kene akeh perumahan tak tukono perumahan. Aja melak terus nang sama Lea anggur melak aku nang moro seneng. Ayo. Padha dene padha ae. Padha ae ta. Tak kok kau nuntak cak aku melak sampai nalu tak cak. Kalau aku kan. Si dipilih malah si kau ketek. Kau melak jadwari kon. Jadwari. Ojo. Tangane. Nek ancane awakmu susah temen. Saiki arek lanang-lanange gak kenekan. Atik ro arek minggat siut. Meteng. Ya ngono tak terus ketok yo wedi ngono lho. Saiki aku nulung awakmu. Nek ancane kon susah tak tolong gak apa-apa. Temen ta? Yo. Saiki kon nang anggone omahe Pak Supari. Kon lancang bos kon bos. Apa? Aku kan nyambut gawe. Nulung-nulung wong sing gak karo status e kon. Gak kaya nulung wong gak peduli pandang bulu. Lah sapa juraganku ta? Juraganku. Aku kan wis nyambut gawe nggone Supali. Pabrik tahu. Pabrik tahu. Lah nek anjene awakmu kepengin nyambut gawe utawa kepengin noleng nggon tepak nang juraganku. Lah aku ngomong ya apa kok tak terobos. Ya ngene. Pak Supali kula mriki digawe tak terobos. Nggih. Lah waran. Lah kok napane kula bojone? Ngono ae. Nang bojone ya apa sing sampean duduk ambek aku ya duduk bojone lho. Ya apa pertimbangane kon gak diterima Supali ku duduk wis 15 taun. Ya nek kon ngaku bojoku akeh diterima nambah gak. Ngono ah. Wis gak apa-apa aku nulung awakmu. Ya tulungan aku tak terobos ya. Supali juragan tahu. Ngono hebat tahune. Darono. Ya wis. Wis tak ngono tak tinggal aku tak ngono sik. Ya aja mlaku nggone ado. Numpak apa iki? Eh? Numpak apa? Lho sak karepmu pokoke aja mlaku, mlayu wae. Wah. Ya nang kok pikir kok ngomong ngono ku, Mang. Eh? Wis kok pikir ta? Gak ngono kon iku lho nulung arek wedomu mbok pikir ah. Halah kok gak dipikir. Ya wis. Gampang gampang nulung wong kon. Kon tak kandhani arek wedok iku nek gak ditolong kuat terkena tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab. Tapi kon tanggung jawab ta? Gak tanggung jawab apa? Lho mbok lho iya. Eh jenenge Garo omahe Garo. Iya, Garo omahe lah jenenge sapa? Syukur. Oh iya. Tak tutani, gak ono ajakan liwat. Kan ono arek arek iku lho. Eh masal juan dadi aturan mriki. Alah. Jenenge Garo omahe ro, Garo kok nulung wong. Nek tak golekane yo. Yo tutut to. Pabrik tahuku mengalami kemajuan pesat. Ringinane kirim tahu nang Australia. Lho kabeh iku nek usaha iki wis ketok mapan nek prasaku. Nibo tangi kok ya ana sing pesen. Mangkane tak rewangi perang-perang tahun. Perusahaan tahuku iki cek maju mengadakan eksperimen nanggone California. Ya apa carane tahu iki iso awet nek gak digoreng gak kecing-kecing.
Lah wingenane penelitian karo Adam Jordan wis tahu gak ngangge kedele. Tak coba tahu kacang ijo jenenge tahu takwa. Tapi kok jek mambu. Tak jajal mana aku nang nggone Jepang untuk bahan gotri. Tahu gotri. Sing mangan, wah, cetak. Untu proton. Tak rewangi koyok ngene iki sampai aku gak rabi-rabi yo. Wedi wong wedok saiki kadang yo ketok Jawa yen duwite tok. Mun duwite entek didugang. Bojoku sing dhisik kok karepku tak mimi iso melok bantu perusahaanku. Kayak tak rabi oleh telungulan matek. Kau paling gak jodoh keliru dinone. Oh biar aku rabi ku pokoknya ketok ayu langsung tak rabi ngunai. Ternyata mate. Untuk mana oleh arek sumput. Arek kos-kosan kerja dengan pabrik sabun. Tak rabi, telung dino lho kok ya mate. Terus gregeten aku nang Surabaya ngelancar bae petuk arek sing rada matre gak apa-apa. Ono arek dungkur. Rambutnya dawa tapi gak duwe ndas. Oh, gak duwe ndas. Maksudnya gak duwe kadas, resik. Tak rabi setahun. Kok gak mana-mana? Rong tahun kok gak mana-mana? Gregeten tak tekek. Ngono iku nek aku dirasani tangga-tangga ya perek supali korek perusahaane tahu maju kok saiki ndudu pirang-pirang taun jenenge cewek landhekan sari ku nek antri ana sing penceng ana sing ayu. Iki mang sik tas ana arek jaga parkir karo pepe melok. Aja mbak aku mengandung rabies. Ya apa arek wedang ketak didoki matek. Makane aku kuatir karyawanku kabeh lanang. Nek perlu wong kulak tahu ya kudu lanang. Gak oleh aku rabi wedok. Ya jal wingi marani Ira. Ya wedok tapi kan gak tapek wedok ngono lho. Nek cocok bareng tak parani jejer kaya dukure padha. Kumpul kan burung mati lho. Jadi-jadi-jadi aku kan ini lelaki beracun ya. Loh, daya tak? Wah, ya menten tahu ini direng mateng. Pun jeg-jeg kula. Setrum kula gede. Lho, cetak cemek. Awas tangane. Mangkane rokokan tak kebut ae mergo rokok ana tulisane bisa mengakibatkan empoten. Beli dong. Eh tangane. Kok iso medhayo nang omahe wong lak yen delok-delok jame. Masa tak tulis ndek kono gak diwaca. Jenengku lak ana ndek ngarep kono mang. Nggih, semerap kula. Awas ada anjing. Mboten anteng-anteng lho. Wis sore.
Supali MSI. Manusia setengah iblis. Jarak tanggut, Pak. Eh? Jarak tanggut. Melok. Nggih. Lah sing mbok eloki sapa? Kok enggak usah takok sapa-sapa kok melok takok. Napa leres niki biar Pak Tali. Bener, bener. Langsung pilek aku, bener. Bener, iki apa aku? Kula wae dikengen Pak Trubus niki. Eh? Dikengen Pak Trubus niki. Lah kok napane? Kula bojone. Bojone? Nggih. Kau niki bojone Trubus. Nggih. Ah, mustahil. Wong Trubus uwelek ngono kok duwe bojo awakmu ayu ngene iki. Nggih, tapi kula seneng lho. Seneng. Nggih. Kan iki bojone Trubus temen ta? Nggih, tak iku kula bojone tak Trubus. Bojone Trubus? Nggih. Sing arek ngledek lho. Nggih sing ngantem kula tak sepali. Satu bila. Napa ate? Kok gak tahu cerita nek Trubus ku duwe bojo awakmu. Kalau ini manusia sesungguhnya apa? Bukan, kurangannya cinta, maka kena kulit berubuh. Wah, jumpa nang dunia lain. Saya ngerti kok sih. Aku gak dapat yakin. Kenapa ya? Saya ngerti berani. Loh, Belanda semundi. Kok gak enak dah sih anak ini? Saya kurang dah sepani. Oh, kurang dah, enggak uang. Nyelok aku Pak D. Pak D. Pak D, tuwek. Jadi kan ini bujani Trubus. Iya, kalau bujani tak Trubus. Nah iya, wong Trubus gak tau cerita yang di bujani desa. Apa rek gak tau mulai? Mboten nate mantuk. Emane rek pirang pirang wulan gak mule iki sampun 3 bulan. 3 buku. 3 bulan. 3 bulan. Nggih. Garing. Gak mangan kon. Jelas kon gak dingoni. Apa gak garing kon nek gak dingoni bojomu. Lah ngene iki aku Mas dadi padahal daerahne Trubus nek kene iki kon ngerti ta gak? Pinten. Saulan 7.777. Lah saya sudah Pak. Kok gak tau kirim blas? Mboten, mboten ana kirim surat. Mboten. Wesel? Mboten, Pak. Digawe apa lho dhuwit arek iki? Lah ngeta ngopo? Lah kok pamit-pamit bolak-balik nang nanti Bos, ten menowo Pak. Lah ono apane menowo iku? Lah napa Pak? Jadi kan teman bujin Trubus. Leres bujin tak Trubus. Iya iya, gak apa-apa pancen jodohmu sabar ae. Wong wedok kuwi sabar, wong lanang nyambut gawe nduk oleh paran mesti tenang. Duwe ing lompok lho kene. Jenengmu siapa? Kula Doris, Pak. Siapa? Doris. Doris. Siapa ne? Apa mundi? Kula Balung Bendo mriki lho. Balung Bendo. Balung Bendo kene iki kriyan iki? Nggih. La ilaha illallah. Napa apa? Sapane pom bensin niku? Iki lange. Kula ning pom bensin niku. Lah, kon mang liwat kok mambu bensin aku. Ya ya ya. Kon rabi karo Trubus wis pirang taun, Dok? Nggih pun gangsal taun, Pak. 5 taun. Wis dikurae karuniai anak. Sampun. Ira nak. Tunggal iki kok kula. Oh, ya nek ndase. Dianten Paulung. Eh, kok ana ndase, Pak. Anakmu lanang ta wedok? Estri, Pak. Jenenge sapa, Nduk? Jenenge Titi. Wah, kok gak cocok omake Doris karo anake Siti. Tambah ana. Nggih mboten napa-napa, Pak, jenenge jeneng ae lho. Siti Nurmalasari Rapet. Lah wong tuamu ya sik ejek. Tasik Pak kali-kaline tasik. Ejek woto. Kok rene mah ya pamit wong tuamu. Nggih pamit. Nek goleki bojomu. Nggih. Iya rek ya bayune ngene drepit Trubus rek. Kok gak keroken lah.
arek itu gak tau adus. Mun jenenge jodoh lho, Pak. Iya. Ya, iki kalau kamare nek kono. Pundi, Pak? Iki ana. Ana selambune abang. Oh, nggih. Jok kaget bantale tuwi gitu. Ene to? Lah, ana. Emane rek. Aku duda wis 6 tahun. Roh ono kudu tak susul. Tapi gak mungkin aku. Engko nek areke matek, wong aku iki sirikan karo wedok. Sing kebacut iku trobo bojone ayu gak tau mule iki. Apa kan nyonton urin kaya apa kan? Nurin wis waras. Tak. Mbak. Kon niku yo apa sih Gus kon iki? Napa? Kalau tak kon mapet truk sing mau dele. Langgene. Sampai truk e wis teko dele wis teko kon kaget mule. Wong kula mapak mriku teko nggone kedelene mboten nenten kok. Lho dele wis rene kat mau. Langge. Kedelen wau kula undang nang trek. Barang kedelene nglumpuk treke ilang kok. Kan itu tidak mau temenan kok iso. Lho langge leren mumet-mumet ngotul maklo treke pun budal ngono, Pak. Kan iku ya apa, Gus? Kok gak tau ngomong-ngomong be aku. Ngomong napa lah wau lah ngomong. Isin ta, lha apa isin niku? Lah ana apa isin? Napa aja? Wong kala paling gembul ngomong-ngomongan ya, Dra. Karo juragan galeng lama. Ambo telayat. Mau tahu ngomong apa ini ngomong, cahaya ini ngomong. Bayarmu lho kini piro. Kayak kata. Petung juta, petung atus, petung boloh, petung. Berarti lah harus ngelumpuk. Pun, alhamdulillah pun ngelumpuk. Saya mbak jalo mbak petung puluh pitu neto. Nge. Liane tak ngelumpuk no. Nge. Kok gak tau mulih kok api kan? Nah. Layang mulia sambang-sambang bujur di omah. Wah, lagi mulih mesti mawon kok mulih. Gak tau mulih kon. Lu mantuk. Wong kon bojomu mari rene. Langgen niku kula kangen mriki. Kula sing kangen mriki wau. Ayo kon sing kangen rene. Nggih lah. Soale kula mulih pirang dina pisan nggih. Eman penggawean. Kon kok iso nemu bojo koyo golekan ya. Oh, ya ana apa? Kata ceritanya dawa nih, sampean buat burun poso. Iya. Poso. Kepingin bojo ayu nggih poso. Abakmu. Poso ae. Carane nggih poso. Bojomu mang. Sapa jenenge mang? Wah, ya ana wong bojone. Iya, iya. Jenenge tiyang nggih gak ada bojo nggih duwe anak nggih sembarang kan. Dudu jeneng. Aku mau kenalan. Lah nggih. Sapa jenenge bojone? Lah nggih wong jenenge tiyang lah nggih gak ada bojo nggih tanggungan nah. Iya. Lah nggih jenenge tiyang nggih enten lalaline omong. Nggih sepurane nek kula pun sih mboten mantuk bojo kula kula kangen mriki ngoten lho, Pak. Nggih, wong jenenge wong ya apa malin ya. Suwe ya mbok kuli. Jenenge bojomu. Non. Jenenge bojomu. Lange wong jenenge tiyang ya. Tiyang niku nggih mesti mawon nggih enten kangen niku, Pak. Kenapa mboten kangen? Suwe mbok kok parahan ini Pak sampean. Ya makane nyusul iki. Nggih, jenenge bojomu. Lange namine tiyang ya. Jenenge bojomu. Bojomu jenenge sapa? Namanya tiang. Wah. Arane ngoten nah. Arane. Lah celukane ngoten. Lah celukane. Lah nggene kula celuk mesti purun mawon. Wong anjane bojone mesti kula celuk mriki kapan nang mesti budal. Oh, bojone lho, Pak. Ya mesti purun mriki. Kon gak tau mangan to etong. Anak napa kelihatan? Bambuk celuk, bambuk gak mbok celuk tapi lha ono jenenge ngenten kaya awakmu terobos aku supawi. Oh nggih. Lah bojomu jenenge sapa? Iya, Pak. Namine Tiang, Pak. Lah arek ndugang gasmu ngono. Mboten, mboten.
Gak oleh ta, aku nopir bojomu iku. Ya asal mawon tapi ngene iku jenenge elen, Pak. Lho gak apa-apa, lek kon gak liwa ndodoro jeneng bojomu gak apa-apa, gak takon. Mboten, mboten. Aku kepengin kenal kok. Mboten nggih gak ada jeneng, Pak. Lah ya jenenge sapa? Sumiatun. Sumiatun, Pak. Niku jeneng kecil, Pak, ya napa malih mangkane kula isin wonten dhuwur. Sumiatun. Sumiatun. Nggih. Isi lho Pak, takut-takut jenengnya Pak. Apa-apa, jeneng itu minum aku tengger. Nge. Bojomu Sumiatun ya? Nge, Sumiatun. Terus, pirang tahun Pak Bilih Bojomu? Oh, ngeenten setahun. Setahun. Setahun Pak. Setahun? 10 tahun, Pak, setahun. Oh, 10 tahun. 10 tahun. Oh, 10 tahun. 10 tahun. Ada ending. Kedurus. Kok bojo ini ngajak takut. Kedurus. Wah, ini aku benar kali nambut. Saya beli kawan kali kulung. Ini kedurus, Pak. Gerak. Masa arek kedurus, arek tiken, arek sumput gak masalah. Kedurus Pak, wong dia mah kedurus. Kedurus. Dia anak kan? Gak ada. Piro? Tiga. Tiga Pak, yang nopo malu jenenge arek. Telu. Nggih. Ana sing wedok buat nenten. Telu lanang kabeh, Pak. Lanang. Wah, lanang. Marang tuamu ya sik jangkep. Nen, orang tuamu isi jangkep tak? Mate! Mate pun beri kaget, Pak Ngenes. Ngenes mikirakan kulon lho, Pak. Kali kulon gak ngonten niku. Ya gak apa-apa. Ya mate, Pak, dari kulon selama. Kalau ribi kulak bakal mati. Lebih waktu rumah tangga biar awakmu, biar dino ini gak cocok, bisa ngontel wong tua. Nggak. Bujimu celun. Siapa? Siapa jenengnya, Pak? Sumiatun. Oh, Sumiatun. Eh, bojoku. Nduk. Darane, Nduk. Wong Sumiatun kok. Iyalah, aku lak wong tuwa nyeluk nduk banter. Tapi kok kene. Ya, Nduk. Ya Allah, ngene. Kan kan, Nduk. Tenang. Ya iki masuk kali. Jeragan kuwi. Sing rukun, asih bojomu gak tau mule ya. Santai sabar. Engko masalah bayarane iki tak langsung tak kek awakmu. Saman kaken, Pak. Kon gak perlu murang-muring yo ngene iki terus bus santai guyong ndak aku. Oh, nemen aku nek guyone tak gawe julinan iki. Nek aku sumpek tak gawe julinan. Yo apa ta? Yo tak gawe julinan tak mesti terkadang tak gawe kertas. Kon tak pecat lho. Oh, mboten-mboten kok guyon mawon. Guyon. Engko lek nginep nduk kene gak sakit kakeken. Lah ngono sih endi? Kok tau kakeken to, Bro? Siapa jenengmu, Mas? Asma kula Dorita. Dorita. Sumiato maso. Lah nggih, Pak, jenenge iku Dore Sumiato. Jangkepe ni ku dore Sumiato, mau tahu pak, gini KTP ni ku. Ya jeneng gak masalah. Sumiato pak. Pak gagal-gagal sih kok. Boten pak. Kini ini terkenal keluarga rukun mas yo. Pak D ini gak duwe bocil. Kalau pirang tahun. Nek. Terus ditambung gak salah tahun. Oh, 5 tahun. Kok kuncet 5 tahun? Bapak cari bapak? 5 tahun. Loh langge, nek dijumlah kita mulai kenalan 10 tahun. Kita mulai sirsiran ini lupa 10 tahun. 10 tahun. Nge. Anakmu piro? Juga kula tunggal. Sing urip setunggal, Pak. Kon arek endi, Dek? Kula Malang Bendo, Pak. Kedurus. Kelahiran Kedurus. Mulai nang Malang Bendo. Lah wong tuamu sik jangkep. Nggih, tak sik jangkep, Pak. Iku bongko mbok untal.
Boten, Pak, prasa kula mun mate keturun engko lho, Pak. Keturun kaya mate. Adek. Adek. Boten. Kok napa mancing-mancing aku? Boten. Bojomu tak duduk. Kan bojone telepon tak duduk. Nggih. Bojone tak duduk. Nggih, Pak. Njaluk tak ngate, jeng tak njaluk. Iki tukun tenne, Pak. Kan mancing-mancing aku saya apa? Boten. Wong wedok mbok sing rene cek aku kebimbang lho tak karepmu. Boten. Kan ngerti nek aku pernah-pernah tau gak gelem rabi. Nggih. Kok pakakno iki? Boten. Aku nakon bojomu supaya ana anak wedok mlebu nang omahku ngono ta? Mboten kula nggih pun ngerti kok sampean mboten sampe seneng wong wedok. Rasane aku jar kare iki. Aja ngono kok. Serius aku kan. Masa aku ki gak rabi. Isin aku. Lha nggih. Kok pakak-pakakno ngene rasane aku gak doyan. Lha nggih arep. Boten saking santong ngoten, Pak. Sano. Sano. Berarti kan wis melanggar peraturan omah kene. Nggih. Pegawe sapa lak gak ana sing wedoke? Mboten enten. Kan bojone dudu. Dede. Lak dudu bojone sing kan? Senet, Pak. Apa maksudku? Niku mau kula minggat ndak nek ditolong tak terobos ngoten wo. Oh niku. Sano, Pak. Sano, kan sano kene sano aku. Nggih, karo sano niku timbangane kene kecekel tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab. Wong dadi apa kon? Ya aku bagus. Tahu-tahu tak bertanggungjawab. Omonganmu lu kayak sinetron. Membuatkan kau cengkeram tak sakit apa? Sanikan kata lari wedok. Alasan nyambut gawe di sanggup Pirono, di sanggup Pirono. Bungasannya terjerumus ke ngoten niku lembah. Lembah hitam. Lembah apa? Lembah hitam. Lah niki timbangane engken kelelelan jane dalan. Lho kan aku gak percaya nek kok di bojo kaya ngene. Nggih. Andeng-andengnya nduk kene. Kala cakra iku. Mboten, Pak. Mboten masalah niku. Caken, Pak. Ya ngene, sakrene kene aku umum omahku gak tau klebu nang wedok. Ya aku aja nono. Saiki aku tak rundingan mbek Trubus tolong ya iku delok-delok anu apa jeneng iku tahu-tahu delok dhisik. Sane, Bun. Tuwi wis kaya triplek. Nggih, tapi bokonge atos. Seta, karepku kuwi apa sih? Niku ora sahaken apa. Lah sahaken niku kula akoni bojo kula cek nyambi gawe mriki ngoten lho. Ngene lho, aku sakjane iku ya apa ya, ape ngomong mbak awakmu. Nggih. 6 tahun lho bisa kondudol nggih pun semerapura pak bayangno 6 tahun ini cara bendungan ini wis buntu banyu ini gak mili-mili apa gak lembeng nggih ambean nggih muga-muga mawon apa ini tak anggap dewa penolong nggih ana arek mlebu rene terus maksud sampean ya arek iku gak keberatan lho tolong tarekno aku pak. Kok sampai ini paling ngoten aku gak kuat ini, mau ini kuat roh potongan sih kayak ngomong aku mau tapi saya kuat? Iya pun kuatir kulo akali, kulo aturin pokoknya sampai gelem beres, tanggung jawab bro nah iya, pokok urusannya lancar nih apa? Lancar, pokoknya apa itu? Loh, ayo apa? Lah ini kan gue lancar, ayo gue jono uli ini. Pokoknya arek ku gelem. Lah ya napa? Wis tah, kon njaluk kaos kaki tak tukokno. Kaos kaki gawe apa? Rp10.000. Iki lho, rong bo, 30. Oh nggih. Iki rada rancak, ceket. Tenang mawon. Kandha nonon aku dadi wong lanang gak isoan. Kulo gendinge tangi beres. Temen lho ya. Nggih. Pokoke nek arep gelem kontak dadi karo direksi. Nggih. Direksi ne pabrik tahu. Aja mbok gua karo siku. Buat apa sampe tendang. Dani gagare sayang kegeden jas. Dari lungguh kene
Iki ana paribasan tengok-tengok nemu getuk. Rezeki gak kena semono. Kon biyen tak teke kene karepku kon iku tak gendak tok ngonoe. Lah nek wis meteng tak rabi. Sarene saiki wis konangan. Gak. Diraganku. Pak Supali iki lak sugene wong daerah kene. Kondo dhewe. Omae. Iya tak tobo omae rupo dene lak. Gak gelem bangun. Anjene nyamar. Tapi montore kon. 5. 5 tak ono supire belas. Disupiri dhewe. Kon anggere gelem dirabi ambe iku mang. Jerakan. Wis mobrol aku lho. Mari kawan tuku rokok susu to men kene aku. Padahal 50.000. Digawani dhewe pira aku, Mang? 45. Susu iki kene aku. Sopo ya tak lho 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 yo. Sawangane ndek tapi gak iso dukun. Katanya aku gelem tak terbuat, cuma ya gak mentolo iku lho. Lah, kok iso gak mentolo carane? Ya apa carane? Kok nek kan kate di jak omong-omongan utawa rada kate dikumpuli. Lampu kate ngono. Lah terus? Lampu peteng. Kon golek fotone bintang film korek nah. Adik bayangno ndelok bintang film. Ngono ae. Anak kok ndelok jeragan pancen gak mentolo temen. Kalau itu dipakai no bebek di lepeh. Gelem tak yuk, kita terbuat. Gelem mong ini akeh. Gelem aku. Kutalah, pokoknya kan gelem. Pokoknya kan gelem. Ngomong. Anu, pi papi. Terung papi. Papi. Ya banget, ini terung papi. Ya gak pantas, tak terbuat. Ben aku lahir di pinggir sapi. Aku tuh kok no kalung pi, kalung kecilik. Biar biar apa biar itu malah jadi kayak duit wake itu yang ngitung duit dari ini cawok no kan pokoknya kan gelem temen tak tambahin duit aku tak jaluk no kongon gak no mas yang kebedi gelem tapi ya gelem ya wes gak apa-apa wes timbangannya nganggur ya timbangannya nganggur jangan suka bus luma-luma kucang dalam sesuai janji ya nampo kurang persen pun sangat puluh persen satu nah itu piro satu itu kok lo yang rekap kakek noba turun bergerak mata diri boten usah dikali ngoten-ngoten iku tapi arek pun puru usah wong wis kate oleh arek wedok sing pilek. Gus, carane diapakno sik? Dirayu nek didi. Oh, mari dirayu dijawil. Masalah arek sing terakhir iko. Cak cipok metek. Lah sampean bareng mayite kula delok nyipoke kenceng arep. Pun arep nyipo. Ya tike terus sampai aku isin lho gini tak kemana jerai buat ngapa-ngapa terus arek iki iso iso dulunan HP ta gak? Caga, kok ono pusing kok tak SMS-e.
Arek mbok duwe HP. Lho. Meneh tak tukokno. Lah ngono meneh saiki di SMS. Kaiso, ngiso. HP kowe kekno. Nggih. Ku tak SMS. Garis. Ya, apa iki? Kuwi mesti tak gak tak paham, gak ngerti. Ku tak urusi SMS kali nopo? Lho ya HP ku, ku ndi? Lho iku mau. Lah wis ora areke. Wis ana kene nek ngono, manusa di SMS mu. Areke saiki langsung tak SMS ae. Iya. Piye? Wah, ya. Saking kirane rek. Iya rek, aku ana kene pirang-pirang taun. Aku takon. Bener iki omahe Pak Supale Juragan Tahu. Nggih, bener, bener. Apa ana karyawane sing jenenge Trubus? Enten, enten, enten. Iki ngene. Iki aku diperintahno. Dibuat mana? Ya Bapak, ya Bapak. Iki aku diperintahno karo Pak Camat. Jarene wong sing jenenge Trubus iku tokoh masyarakat. Nggih, nggih ne. Tokoh tokoh masyarakat, tokoh masyarakat. Pemuda teladan. Nggih. Iki oleh hadiah cuma-cuma teko Pak Camat. Alhamdulillah. Uang tunai 1.200.000. Aduh, syukur, syukur. Sapa sing jenenge Tarubus? Taruwe ana. Tarubus. Leyo Tarubus, Trubus. Tarubus. Ya wis karmu. Kula. Yo awake benung. Ah, benung. Kadas. Sitae gak duwe panen. Awake benung, awake benung apa benung kana kene. Trubus kula. Rika, nggih. Awake benung, nggih. Oleh hadiah 1.200.000. Nggih, gak masalah. Iki 1.000.000 iki 200. Kang ngono iki mono bakul lare. Tak pandhe. Dadi beno sing gawa bojoku digawa mrene ya. Lho. Lah kok nggo bojo-bojo. Sampe bojone sapa? Aku bojone Doris. Lah. Milio sing 1.000.000 apa sing 200? Kak. Boten. Heh, jare iki bojone sampean. Bojoku. Areke gak pirang iki potongane. Cilik dhuwur. Dhuwur. Heeh. Ana jenggote? Iku lanang. Nggih. Sampeyan ning goleki ngoten ah. Aku sing goleki, sapa sing kudu bojo tak bacok. Boten, sampean salah paham. Apa salah paham? Boten niku lho, napa boten bener lho. Salah deh, nggih deh. Salah paham. Mboten kula. Aku mau wis mari dikandani karo entut. Entut ki entut napa entut barang. Kepedo aku nak pone dalan jarene bojoku Penogowo. Oh. Pon niku Vietnam. Vietnam. Lha kok ado? Nggih, mboten tau kula niku Vietnam. Vietnam. Napa? Fitnah langit nah
Ajarimu kok Vietnam lho, kliru. Vietnam. Vietnam. Kula niki kebian mboten tau ate melanggar pager boto niku. Pager ayu. Ah, pager ayu kene ayu mboten ayu. Kula mboten tau nggodha wong sing ana bojone. Nek anjane Doris niku bojo sampean. Bener jane mriki tapi mboten kalih kula. Lho terus harus sapa? Jerakan kula. Wak Supali. Wak Supali niku. Sing nggawa bojoku Wak Supali. Nggih. Ayo celok. Iku gawe. Celok. Nggih. Tak kok celok tak gedhek botongmu kon kok. Cetai selam ra gak ambek aku. Ayo celok. Bojo tak eman-eman tak tak no. Pak, jangan ini pak, ngomong dulu pak. Ya no, apa kabar pak? Eh? Ya no, apa? Uwena. Lah! Kok uwena? Udah kali. Aduh! Nih, pak! Aduh! Bokonge tak sanggo, nggih. Lambene tak copot. Aduh. Mumpun bakat niku, Pak. Atik gak serantan aku. Nggih, tak udhek dhewe. Lah men udhek dhewe. Oh, enak. Kau wenteng. Lho. Endi-endi ampun Pak aja enak Pak, sing sampe nuduh napa carane Pak? Janji iki aku Gus, kok iso uwir ngepol. Arek koyo ngono kok ireng. Nah, Pak, arek iki. Lah, sampean kok gogonge wau. Lah iya. Terus sampean nuduh, lah iya. Sampean kok lambene. Iya, pres. Sampean tolak, gak dipres, masih tak uyuk. Sampean kok diuyuk. Lah sampean niku sing tak bobokan kok napa? Lepet. Kok lepet? Sing enak ora napa? Kopi. Jujur aku. Ayo kudu kopi. Lah kok ade sing bobokonge? Bobokonge lepet tak sangka. Lambene? Lambene iki kengke tak copot. Lah selantang tak udhek dhewe. Oh, kopi ya? Oh, wentel. Kopi nih, jempolnya nih kumbang nih kuau pak belai. Oh, apa? Enten daya. Lu, kalau tak kandani sih. Nggih. Malam minggu di pabrik tahu tutup. Apa kulak tahu boleh buat nol? Boten kulak tahu pak. Karena nona aku gak kulak tahu. Gincing sen. Oh, anu tak kirim deli. Aku gak kirim deli. Aku ya gak tuku sate. Iki ngene Pak Subali. Walah, gak cocok nek iki ngene tahu. Mosok iki. Ngene tahu kan jaman biyen. Nek iki digawe ngene sate. Nek ana daging wedhus, nek gak ana daging wedhus daging sapi. Dene sapi gak ana ya daginge wong. Wong kanibal kan. Ya gak ana daging wong ge sate. Ponane Sumanto. Samane butuh tahu tak butuh terobos? Aku mangi butuh terobos. Eh? Tak kira si terobos ini ngawa bojoku di bawah merene. Ternyata aneh. Si ngawa tutup terobos dari ini. Awak ibeno si ngawa. Bojo si ngin di bos? Bojo kuara si ayu lencir kuning duur sama ini. Kalau jakon-akon. Iku bojoku. Aku nak tinggalin terobos akon-akon bojah-bojah tiba itu bojoku. Bojoku temen iku. Bojomu jenenge sapa? Jenenge Doris. Doris. Arek endi? Omahe Balong Bendo. Dhe anak pira? Duwe anak siji, lanang ta wedok? Wedok. Lho. Lah maratuane sik ana. Oh, sik jangkep. Lho. Lah terus ta lagi? Dadi bojoku. 5 tahun. Wis, wis. Apa? Aku tak nang Juanda sih. Pun, mriki mawon mboten napa. Wong ajane pun bojone paling Pak. Iki bener iki ya sing kowe bojoku. Ayo. Celuk nareke.
Durung tak apa-apakno, sumpah durung tak apa-apakno. Durung tak apa-apakno, sik rencana. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek. Oh, ya gak dhuwur jenenge. Wani ngono bojoku ayo. Ngadeku. Lah mang yo sak mene ngadeg yo apa maneh. Iki bojomu ta? Nggih, bojoku kula niki. Lah kok kok jarene ngomong gak niki bojo. Nggih saking kula niki lah mboten kuat. Gak kuat. Lah lha kok kok sampe minggat iki, he? Maju. Kon iki ya ngono. Iki durung tak apa-apakno. Mantang jero tak kok ndelok suasanane mung gawe tahu. Gak mungkin ae. Sing kental mangapane? Kopi. Oh, kopi ngedengkek. Ngudak kopi, kopi nek kental. Ono, lha aku jek ngono. Ma. Ono nang kereng. Tapi bojoku gak nerima. Jaluk radio turun tak tukokno wis njaluk TV. TV turun tak tukokno njaluk sepeda motor. Sepeda motor turun tak tukokno njaluk mobil. Saben dino njaluk padahal aku gak tau njaluk. Apa njaluk? Njaluk. Kek ono. Kek ono nek njaluk kek ono. Kon gak oleh ngene iku wong lanang ku ndelok kemampuane.